warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing murid-murid sedaya kados pundi pawartosipun. Mugi sami sehat sedaya nggih. Nah, pepanggihan malih kalih Bu Hilma. Saderengipun pembelajaran dipunwiwiti, monggo kita sesarengan ndedonga rumiyin supados pembelajaran dinten menika dipunparingi lancar, gancar, boten wonten alangan setunggal menapa. Monggo ndedonga rumiyin. Purna. Nah, pasinaon dinten menika nglajengake materi minggu kala wingi. Tasih kemutan sedaya nggih. Nah, kadinipun kagem dinten menika inggih menika menulis cerita pengalaman. Indikator ingkang kedah dipun capai dening para siswa inggih menika samangke para siswa menika saged nyerat cerita pengalamanipun piyambak-piyambak. Ancasipun pembelajaran dinten menika supados para siswa menika saged terampil anggenipun nyerat. Mbok menawi wiwit saking cerita-cerita pengalaman lajeng samangke saged damel cerkak, damel novel lan sanes-sanesipun nggih. Saderengipun menulis, Bu Guru badhe mengulas rumiyin materi kala wingi. Sinten ingkang tasih kemutan pengertian saking cerita pengalaman. Nggih, cerita pengalaman menika cariyos saking kedadian-kedadian ingkang sampun nate dipun lampahi. Mbok menawi dereng nate dipun lampahi menika boten saged dipun wastani cerita pengalaman. Nah, sifatipun cerita pengalaman menika nyata nggih. Dados boten saged dipun gawe-gawe nggih. Nah, selain pengertian menika wonten jenising cerita pengalaman. Nah, jenising cerita pengalaman menika wonten 3. Wonten cerita pengalaman ingkang sedih. Kados tuladanipun cerita pengalaman kelangan arta, cerita pengalaman dawah napa sanes-sanesipun. Lajeng nomor kalih menika cerita pengalaman ingkang lucu. Menika cerita pengalaman ingkang saged dadosake guyu nggih. Tuladanipun kados cerita pengalaman ketemu badut napa sanes-sanesipun. Lajeng nomor 3 menika cerita pengalaman ingkang nyenengake nggih. Tuladanipun kados plesir, cerita pengalaman plesir napa cerita pengalaman sowan dalemipun simbah lan sanes-sanesipun. Kala wau sampun wonten pengertian, sampun wonten jenis, lajeng wonten unsur. Unsur-unsur wonten ing cerita pengalaman. Menika nomor setunggal wonten judul. Dados wonten ing cerita pengalaman menika kedah wonten judul. Lajeng nomor kalih menika ide pokok atau gagasan atau ide pikiran. Nomor 3 menika wonten latar. Latar menika saged papan panggenan, latar waktu, latar suasana. Lajeng wonten ugi tokoh utawi penokohan nggih. Lajeng wonten ugi sudut pandang. Asringipun wonten ing cerita pengalaman menika sudut pandangipun orang pertama. Dados kados aku ngeten iki nggih. Lajeng ingkang pungkasan menika wonten amanat. Amanat menika pitutur luhur saking cerita pengalaman menika. Dados samangke menawi tiyang ingkang maos cerita pengalaman kala wau saged mundhut amanat utawi pitutur luhur saking cerita pengalaman kala wau nggih. Nah, ingkang terakhir inggih menika teknik utawi cara menulis cerita pengalaman. Nah, wonten pinten-pinten perkawis ingkang kedah dipun gatekake saderengipun nyerat teks cerita pengalaman. Nomor setunggal inggih menika kedah nemtokake ide pokok utawi gagasan. Dados para siswa menika kedah mangertosi cerita napa ingkang badhe dipun serat samangke. Nggih, lajeng nomor kalih inggih menika damel cecongkrongan.
utawi kerangka-kerangka cerita. Nggih. Lajeng nomor 3 menawi sampun damel cecongkrongan utawi kerangka-kerangka cerita, lajeng dipun kembangke dados paragraf. Nggih. Nomor sekawan menawi saking paragraf kala wau kedah runtut, tegesipun cerita wiwit awal ngantos dumugi akhir menika kedah runtut, kedah nyambung. Nomor gangsal menika kedah ginakake tembung, basa ugi ukara ingkang trep. Dados pemilihan kata-kata menika nggih kedah trep, lajeng basane nggih sang sae, sang sopan. Dados samangke tiyang ingkang maos cerita kalau seneng kados mekaten nggih, Nah, samangke Bu Guru gadahi video setunggal tulodo ngenani cerita pengalaman. Monggo sedaya dipun pirsani. Menyang pasar. Ing sawijining dina, aku ngancani blonjo ibuku menyang pasar. Wektu iku ngepasi dina Minggu, dadi aku prei. Aku karo ibu menyang pasar numpak angkutan umum. Wis rada suwe anggonku nyegat angkutan. Nalika ana angkutan lewat, penumpange ora pati akeh. Dadi aku karo ibuku oleh lungguhan. Kira-kira 15 menit angkutane wis tekan ngarep pasar. Aku banjur mudhun. Dina iki ibu blonjo akeh banget amarga sesuk arep kepanggonan arisan PKK. Rencanane tamu arep disuguhi soto. Sepisan sing dijujuk yaiku panggonan dodolan daging ayam. Sawise oleh ayam banjur goleki panggonan sing dodol bumbon. Ora lali uga tuku jeruk kanggo buahe. Wah, jebule menyang pasar iku nyenengake, bisa ngerti maneka wernane dagangan lan uga ngerti carane bakul-bakul kang nawakake dagangane. Barang-barang ing pasar mau regane uga murah-murah. Nah, kalau mau sampun mirsani videonipun sedaya nggih. Menawi sampun Bu Guru badhe paring tugas. Tugasipun para siswa inggih menika nyerat cerita pengalamanipun piyambak-piyambak minimal kalih paragraf, nggih. Dugi semanten wonten ingkang dereng paham? Menawi dereng paham, samangke saged nyuwun pirsa kalih Bu Guru lumantar WA. Ngengingi tugas kala wau samangke anggenipun nyerat cerita pengalaman menika wonten ing buku, lajeng dipun foto, lajeng dipun kirim lumantar WA wonten ing WA-nipun Bu Guru. Batas pengumpulan terakhir inggih menika dinten Jumat, nggih. Mbok menawi boten wonten ingkang badhe nyuwun pirsa, Bu Guru cekapaken mugi-mugi sinau dinten menika saged berkah lan ugi manfaat kagem murid-murid sedaya. Ampun supe sinau, ampun supe jagi kesehatan. Mbok menawi wonten klentah-klentunipun, Bu Guru nyuwun pangapunten. Nggih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.